Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sore-sore, guys. Leto, guys. Sejak leto, guys. Alhamdulillah, di channelnya Deni Ismaois. Kali ini kita kembaran, pemirsa. Kaya apa? Tim kadruh dalam. Oke, Mbak Deni sama Mbak Isma mau kemana ya, pemirsa? Kak, pray. Alhamdulillah, Mbak Deni sama Mbak Isma. Apa undangan wis ulan bakdo mulut nah, iki bulan baik nah dadi iki wong kabeh iki wis enek planning dino iki pemirsa mulai dino iki sampai sesuk neh enek sing urung tidak terduga kadang tonjokan ngono kae pemirsa yo wong dindi yo ya moro-moro koncone Pak Riko terus pihak dulure Mbah Raji kono kadang dadak-dadak ngono kae sing ndi iki susunat saiki sing nggone ndi kae saiki apa sak enggak mangan selikur sapaan oh selikur cek sesuk eneh yo ayo bariki cek sesuk eneh guys yo bariki pokoke ndundung terus anu kok bakul dinone yo pinter kok yo bakdo mulut ki koyo apik dinone apik tanggale yo ndundung dinggo ngantenan yo ulan ngantenan guys nek sunatan ini biasanya nek pas barung itu loh mbak pas perainan sekolah kan berundung kayak apa kaul ya rezeki rezeki nih ya rezeki pemirsa bergilir ini Mbak Deni sama Mbak Isma kayak buah apa mbak duit wah duit guys oh dia yang tas cilik guys aku nek ngomong apa yang aku ya carry bosen aku carry kalau tak cangklong ini guys merga oh duit pira Mbak Isma tergantung pribadi masing-masing nek perkara duit kuwi wong nek apa jenenge diunduh-unduh dhewe kowe bos sak anjung sok ben ngundom ya sak anjung kowe buom sithik ya kukule sithik lho guys ya nang gak duwe duit neh heh ya ampun ini lapor komandan Peri ya. Siap komandan. Heeh. 200 kan. 200-nya. Tadi 200 sampo. Sampo sing kabeh. Aku tak ambil 100 nek. Mbele dimplok. Kok gak nggawa tisu ale, tisune cipokane. Mbele pilek. Ama. Nek pilek gak tau panas, Bu. Tapi yo tapi ngelarang. Heeh. Soale anu pemirsa, pilek ki ngombe es. Soalnya panasnya kayak ngelih banter ya boleh sampai surut iki loh sampe jam 5 guys tapi cik koyok ngene iki sambil ngenteni mbah kemi cik ning sawah pemirsa dik mau kongkon ngenteni nek muni tapi kok belum pulang-pulang kena apa ya kutang lali nih kok lali guys ben man kok nanti kongkon mbah nama apa ya iya iki buah neng gue ngarep iki lo neng ngarep iki lo pemirsa tak dono masih sing duit gawi kita gue nih diwi mas mat nah ini kan pulon mas mat eta lagi jas kademui aku kademui gue iki podo mie kadang gula iku duit aja suka mie ya jadi duit kalau duit aja Nuk ngopi ya nak. Kayak mau jadi sampah, jadi konten kok. Ayo buah. Piye, guys? Prai. Prai kok. Prai, yo. Sesok neh, guys. Yo. Kok kok corona sih, guys ya. Berpodo pinter, guys. Terus kono ngenteni Mbah Kem ki pemirsa yo kono wis teko iso teneh. Apa neh enggak? Kowe ngantuk sih turu. Nek bengi gak turu. Gak turu. Malam cepet kan habis siap-siap. Malam jemangku lagi oh ini aku sama Rosul aku tinggi jas lempok terus bengi jari jas aku ngantuk aku kena angin berarti sih seger bujuknya serasa nganggung malam jemah di nopo ya hati iya ya iya ya iya bareng-bareng ya, kita bareng-bareng guys paling ngomong itu ketinggi ambil pokoknya ini gampang aku sayang ini guys kalau pulang kena selalu kena tergantung orangnya masing-masing dulu aneh ayo neng ngarep kono mam ora ngambek lebuk neng iki ayo
jelok ngetok mau pelan Wah, iki delok ngerti ya, malah aku ndek. Eh, iki ya. Nyaruk-nyaruk malah. Iki kali iki jalan kaki, Guys. Nanti dimasukkan saja. Oh, iki nemen tapi delok. Kene iki ketok mau. Iki anu pemirsa. Ewah. Ewahe anu. Lanangan iki, Mbak. Iki wis kok susune nek ketok guys lho, tak lolono susuku tak tutupi mergo oh, gedhi. Nek Mbak Isma mie cilik, guys. Mie cilik. Apa karena wis babon ping 3? Ndang kuwi ndang wis, guys. Ayo, Pin. Monggo disambi jeng kene Mbak Des guys. Mbak omae apike piye? Ini lho guys, anaknya nenek guys. Rumahnya lebet-lebet. Itu mau jajannya. Jajannya nek piyai guys. Sedikit. Oke. Lali guys. Apa boleh tiba-tiba boleh? Madu mongso. Saya godhog jagung. Oh, nek ngono ki bareng, guys. Enak pin. Aku kok pengen iki, guys. Jajal kan dari piwo apa, Mbak? Enggak ngambil. Jenang ketok iki. Angsal teh aku di. Rotok. Oh, rotok kene ae. Ayo Bapak, Bapak. Mau pinjam. Kamu ke mana lagi? Anu, nang. Sampun, aku tak bilang anakku. Iki kira enak barengane guys.
iki ora enak buah kukus kan. Heh, ning gurine. Ning guriku enak buah kukus. Anakku ora bolu kukus. Kuwi dicekli. Ning guruku, aku ning guriku begegek tetek. Aku mangga dan jaluk tuwi yo. Yo. Nganu ning kursi. Kan ketutupan aku. Iya. Jo. Kok ana ning kursi. Ada di dap. Awas bocah lho yo. Iya. Aku ora roh kok. Jajane api-api wonge piyasi. Kene padakne wong kene gemblong ampe. Sing gedhe nemen gemblong. Iki, guys. Sopo kene? Ora nek wong buwek, guys. Iki mang jajane jenek wong kene yo nek ngarani jajane ndik mang jajan sip tenan, guys yo. Api-api jajane api-api enek roti, jajan piyai. Nek wong kene sedikit-dikno gemblong. Iya, mek kerupuk. Ki mang nang sak ember nggone, Mbak. Anu mang sak ember. Iya, ora yo. Wonge, wonge wonge sodro. Wonge ra anu, guys. Ora ewo. Wis sampe dua iki tambah. Heeh. Wis gus-gusan. Wis gus-gusan. Ayo, mau prei ta. Heh, sesuk meh. Sesuk meh. Aku mau sik kok jajan guys vegan lho jajannya ya gantingan ini guys mau kongkong-kongkong gue jajan apa anakku mek bolu kukus yus jajannya lho enak nastar enak enak apa-apa kok roti kok mbaut gawe ya mbak wong hitanan ini kok pinter ya wong kene kok sing di gak kok boleh pisah nih wong karo burung cok malah kene aku mau lana ngapir rono iya cuma di tempat dampet kok ngalah kok kok Tasik Malaya kan sing lak wedok. Oh, ngono. Lah iki wong rata kene ae wong cepu. Dulurane wong kono cah meneng ngekeki jajan, guys. Sing jajan telesan mah gawe dhewe. Oh, asine. Makane kagok mang sing wedok. Nek sing lanang kan masih rini iki, masih mah. Dulurane wong kono aduh aduh. Jeblas ae ngene iki udang saleh iki. Yo. Ditutup yo, guys, yo. Aduh. Heeh. Oke, ini apa semua? Pokoknya pesawat. Kok kaget biasanya. Ya Allah. Terus dipasangin nanti naik telon bentar perlu kan? Kodok beneran. Terus ada pemirsa ya, terima kasih sih mas like komen subscribe ganjel. Top ganjel. Mbak Isma selalu nonton mendukung kami, mensupport kami. Terima kasih banyak. Di mana moga selalu panjang umur, berkah barokah, sehat selalu, diberi sehat. Rezeki lancar, pokoknya doa terbaik. Untuk Mas Sopik dan istrinya muka-muka menjadi sakinah mawadah dan warumah dan plus ditambahi menjadi keluarga yang apa? Sama wama omongan. Ojo anges. Wong rumah tangga iki kudu sabar aja. Pengen awak gusa-gusu anune awake dhewe. Hah? Dijot jole apa? Gandue, Mbak. Tinggo buah. Orang duwe lho kalau padha buah. Buah mie ae. Mbak, tenang. Nek buah mie entuk jajan sak ember. Iya. Anda yo. Wis ana padha ini wis mamamati pemirsa pecik. Kang duwe, Mbak. Dadi wong apik aja sampe ngleran wong yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.